Siapa yang mulai ke? Suaranya siapa ke? Mas Minan. Oh apa lah? Tak tekon nih, hari ini. Boleh aku tekon pacarmu sama Mas Minan, mana ya? Tak warai ya, oke? Kita wangi. Pacarmu siapa? Ripna tuh. Ngono ndek ini duwe martabak mare meteng saiki bengi iki lagi tibangan, tapi tadi udah saya cek teman-teman martabaknya apa terang bulannya masih oke, masih layak dimakan lah. Itu nggak ngiler, nggak apa. Bagus. Dihabisin dintek nih. Kayak turu. Ya. Ndak. Dintek nih. Kayak istirahat, kayak bubuk iki wis wengi. Malam Jumat wong wedok randang turu mare meteng. Mare apa? Ngono ndek ingi nesu-nesu ngono iki enggak oleh Ripna tuh. Mureng-mureng, nesu-nesu, jempling-jempling ngono kae enggak oh. Ngono ki lek jempling nesu-nesu marahe dadai. Dadai apa? Sak. Lah ya ngerti ta resikone. Oke ta? Subuh jamaah. Subuh apa jamaah? Biyo tenan apa piye iki? Subuh jamaah. Rip, iki kan wakil sing DM aku. Untumu iki diganti untu wedhus kok oleh. Black go, you lah suka. Hei, akeh sing bahas untu wae tiap aku live ndelok meringis jajal. Untune jane nyandi. Untune nendi? Ditekoni wae nyauri lho. Untune nendi? Cuwel ya, untune ya. Oh, untune cuwel ya, mangan cendil lho. Siapa yang mulai ke? Suaranya siapa ke? Mas Minan. Oh apa lah? Tak tekon nih, hari ini. Boleh aku tekon pacarmu sama Mas Minan, mana ya? Tak warai ya, oke? Kita wangi. Pacarmu siapa? Klerati. Omong ana kene linggo dingklik anakno. Ben pinarak ke lho. Pacarmu siapa? Aku melu sesuk melu. Yang tanya Mas Minan mana ini Mas Minan ya. Piye pacarmu siapa? Salah pekok. Siapa pacarmu? Siapa pacarmu? Dek ini apa no nesu-nesu kae? Alergi padamu. Alergi piye? Ngapa kok salting ngono malian? Asik. Piye? Turu. Malin nanti malin. Istirahat. Saya malin. Piye?